Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وارحم المسلمين آمين. Ini bentukan dan batu sayafin takon marang Wali Abdal, agar dewi bagi Wali Abdal berbina yang wongui pikirane perhatian utama iku isi marang makhluk. Intine makhluk itu, jadi makhluk yo wong, yo kewan, yo barang. Iku intine itu. Nak perhatian utama niki saya dengan kemakhlukan. Yogi sokadunya sampai turuti. Terus isek njuk apa nuruti tuntutan kalamuhum. Jadi ucapan-ucapan makhluk, ucapan dunia itu berarti tuntutan dunia. Iku urip ki butuh dunia, iku urip ki butuh ABCD kan ngoten. Kadang awak iki karo meneng karo ngalam iki ngono ya. Wah aku itu butuh kuih saya okeh menang saya ngerti lho saya kono wis duwe ngene aku urung duwe lah ini yang dimaksud kalam urung kuih yang dimaksud ucapan-ucapan khalq ucapan-ucapan dunia jadi jebul ini ya barang-barang ini juga nyeluk ya wakil dewe kalau kono tanggung wis duwe kuih urung ngono kuih ikelak kalam tembung rembuk. Nah, saya kene iki la terus mau coba rungokke. Ngono aja kok rungokke. Lah awake dhewe malah kerasan men ngono kuwi. Nek rungok atine ngono kuwi kan saka dunya gak diki malah kerasan. Iya ya ngono kuwi. Ki jane aku kudune wayahe ya wis njoh ning kudune kuwi. Lah terus fala terus makalah mungus aja kok nggih. Nek kowe kuwi pancen yo arep ora nyawang makhluk kuwi ora iso ora nyawang donya ora iso iso coba rumake rembuke tuntutane dadi iki rembuk kalam kuwi napa tuntutan tuntutan iku rum mesti nak kebutuhan. Oh iya dhek kudu ngerti tuntutan rum mesti nak kebutuhan. Wan. Iso kok kadang kebutuhan iki ya tuntutan ning durung mesti nak tuntutan iki dadi butuh. Niku. Ya ngaten. Contone iki pokoke contone arep dhewe lah. Antarane kebutuhan karo tuntutan iki jane gedhe ndi? Arep butuh ya arep butuh. Iki sing durung kok arep butuh. Kira-kira gede ndi? Dibahas ngene iki ya to. Umpamane kebutuhan. Bodho iki butuhmu sepira jane? Lho. Umpamane dhewe kuwi nyepaki lawuh dahar nak bodho kuwi lawuhe werna papat ngono wae. Kuwi kira-kira ya wis cukup karo. Ana apa? Cara-carane ana papat ki ya daging sak piring iki to. Wong biasane daging karo ragi kok akeh gini. Kuwi daging iki lak numpang ya to. Kuwi gelak modal nyugoh daging menurut saya ora butuh oke okay, toh. Nah, wes. Terus
jangan sambal goreng. Terus sing loro apa? Werna papati. Ya wis, saiki segelas sing seger-seger, bakso ya ta. Sing sisi sambel. Kowe iki jeneng pamane nyuga ngono ki eneng wong elokke ora? Wis cukup baru. Ning kira-kira kowe tak yo isin to arep nggo gerupeh werna papat. Iki tuntutan jenenge dudu kebutuhan. Nak wis tuntutan iki berarti apa? Kalamul khalq. Iki wis rembuke makhluk. Iki rembuke makhluk. Nyatane awake dhewe sing nyanding dhewe iki lho ya, sing nyuga. Kena mangan kelak ya ora terus 10 lawuh kok dadekne siji lak ora to. Anggane lho nyuga iki lawuh ya akeh men ya to. Werna pirang-pirang. Ning opo nek mangan kok tumpuk kabeh? Ora. Ih terus toples ku jane kira-kira 7 toples ku cukup berani. Ning coba hitung 14 paling ora. Lah itu sampean ku ya kebak. Kebutuhan iki jane ya cukup 5 tekan 7. Jane ya. Ning akhire yo isih ngono kuwi. Gengsi no berpangan berampok kok. Kur warna pitu iki piye ngono. Iki padahal yo kabeh wis do ngerti nak panen brambange kerate api kok wis do ngerti to. Nang mergo apa tuntutan kalamu iki tuntutan rembuke donya wis ngono kuwi, kuwi rembuke donya misal. Lah iki nak kok rungokke iki ora iso rampung. Awakmu badan yang ngono sapa sing kuwi nggo iki. Nak nggo iki kaya kono kae makne. Ngono kuwi tekan malah ngono kuwi to. Wong kae mulih becik kae iki do hitung-hitungan ro bojone kok. Pak nyugae do werna pira ngono kuwi. Tak njuk ditakoni ngono to ya. Wis. Anu werna men apa wae ngono Ibu ya takon ya. Dadi adike nyugo iki ora apa sing dibutuhke ning pisang patute golek yo patute ngono kuwi. Ping bidu nak iso ku yo karo kono luwih sithik awake dhewe iki ngono. Iki jenenge apa? Iki kalamud dunya. Iki kalam rembuke dunya, rembuke barang iki ngono kuwi. Ade ra sadar nak kuwi jenggur rembuke dunya ora rembuke dhuwit kuwi. Apa menang gre rada nyekel dhuwit sithik karo dhuwit kemlindhe. Halah, dhuwit iki gampang makne ngono kuwi. Saya kentek sesuk tak nang ngono kuwi. Iya nak sesuk tak golek iki utang iki ya. Iki ya sine ra boleh. Ya wajar jane golek utangan iki wajar wong urip pancen kudu karo ngono barang kuwi. Ning mbok yo kanggo sing kira-kira ki sifate iki utama tur pokok ngono. Iku dekra dekat nyuga kowe nek iki isin gengsi ngono kuwi iki kalam dunya rembuke dunya lho rembuke dunya kuwi ning ya dhek kadang ki ngene lho dige ngragati pondok anake ora wani utang gitu to gembar SPP sekolah anak ora wani utang ngono bangun dalan bangun sekolah bangun pondok bangun masjid ora wani utang. Ini bisa nyadran karo bodho kedel. Iki kalamut dunya. Iki kalamut dunya. Iki terus ditulisane, Pak betahe pinten ngono iki. Gangsal ngono iki. Padahal sing telu. Nang omah takon bojone, "Lah sing lur Pak cekelan ngono kuwi." Iki ya wis umum ngono kuwi. Awak dhewe kudu tepa-tepa iki ayo le mikir iki sing rada napa niku rada atine rada semelas sithik. Iki mung ndak gumbel niku ya. Mbelene ning keterangane beda ya kuwi. Guru tambah sedikit sithik ngono. Sebab apa kalam, kalame donya iki koslah kuwi ndadekke atine dadi kaku, dadi aja terlalu nggake tuntutan dunia dan makhluk
Kadang iki sanggup lho nak berat nyoga warna semono bagimu kaya iki lak ketok iki gunggung iki gunjlomrong ketok iki. Eh mosok kowe kok guru kaya ngono ereng ra ngono iki. Lah ala dene awakmu gagah men nyambut gawe ya rusak ngono iki. Ngur nyoga ngono ora kuat ngono iki lho. Iki jenenge kalamul khalq. Oh, jeneng rembuke makhluk iki ya dirungokke iki pancen ya ketok nyenengke. Nek nak kok lakon iki mbondaske benjutke sirah. Mula kudu ngati-ati. Iku. Kul tolabu tali wis wis. Ayo ora iso ngoten ora iso. Malah tamu tuku wis nak kowe ora iso ora ngrungokke dunya kowe ora iso. Ya wis, kowe kuwi aja terlalu bergaul karo wong-wong kuwi. Aja bergaul karo dunya ngono kuwi. Dan repon ana bena alharuhum kula niku bareng-bareng kudu urip bareng karo wong kuwi, kudu kumpul, kudu ngetok bareng-bareng. Ya ora iso nak ra ngrungokke rembuge. Ya wis nak ngono, falatas kun lagi. Ya kowe ngrungokke rembuge ya ora apa-apa ning aja terkerasan. Ngono ya to. Aja kerasan-kerasan. Kau nak kerasan-kerasan, kau ya malah tambah halakat, tambah bubrak, rusak, remuk, urip. Kultu hadza li illati, illah, illah sebab. Loh, justru kalau niku kerasan kalih wong-wong niku wong rembuke pe. Kalau kerasan karo dunya wong rembuke ya kepenak. Tuntutan niku jak apik kabeh niku. Klambi kula ben patuh. Nyuga ben patut wong ki nak kira-kira dompete isine kandel ki lah ya rada lho kene iki lho kene iki sak sing apa niku njuk awak dhewe iki ora memenuhi kebutuhan ning memenuhi apa tuntutan sing nuntut sapa sing nuntut ki barang duit karo wong liya awak dhewe jan ora awak dhewe ora yes. Terus qala ya hadza wong iki lah angel ra umum kan lho iki. Atang zuru ila al-ghafilin. Ha kowe kuwi tancah nyawang marang wong-wong sing lali. Wa tusma kalamil jahilin. Terus kowe kuwi gur tancah akhir rembuke wong-wong bodho. Ngopo wong bodho? Nika kaitan kalian kitab Bidayatul Hidayah nika. Menika diaturke Al-Bidah An-Nihaya. Anu mereka niku wong bodho ku wong-wong sing lali karo Gusti Allah. Ha kowe iki ngrungokke rembuke wong-wong sing lali karo Gusti Allah wa ta'amilul batalin. Kowe iki yo padha bergaul seserawungan karo wong-wong sing ahli batil, wong sing tansah tumindak lacut. Lacut niku napa? Nggih. Allah ning kebacut. Ora krungu kuwi. Nak bahasa pesantren iki lacut kuwi wong sing wis kebuyange teneleke dilik wis ra iso. Wis kebablasan. Ya kebacut iki bener niki mbacut iki tenan ngono kuwi. Iki wong lacut. Wa turitu sementara sira kuwi kepengin anta jidayat sira kuwi ana kudu sira kal bakal ati karo Allah tansah bareng-bareng Allah alat dawam hadza ma la yakunu hadza utami iki bareng Gusti Allah sak lawas-lawase nek kowe sing dikelakon kaya ngono mau ma iku kepetung barang la yakunu kang ora ana abadan iso maujud sak lawas-lawase oh yes fa idza muntahar riyadha monggo nalikane muntaha sira wis mencapai puncak sidratul muntaha pohon sidrah pohon wit wit ning khusus al muntaha sing manggon ing panggonan sing paling dhuwur al a'la aliyin iki iki mahkota puncak pencit-pencite mongkon alikane pencit-pencite ar-riyadhah riyadhah laku lemu prihatin tenanan mau sira iki wis gelem ninggalke donya wis ora ngrungokke tuntutan donya
wis ora bergaul karo wong-wong sing seneng karo kadunya sapi turute kuwi riyanto jenenge. Nalika sira kuwi wis iso tekan puncake riyanto ayya cinta kalbah yaiku nalikane yen to wis maujud wis ana wis terwujud apa kalbahu ing atine siyahin atine wong sing ngembara mau atine murid kok sing ngembara murid iki bali teng pembahasan murid iki murid karo syekh nalikane riyadhoe murid wis mencapai puncak terus dek iki atine wis ana atine ma Allah wis tansah iso bareng karo Gusti Allah. Ta'ala kumur alat dawam sak lawas lawasi nak gus tekan puncak riyadhah wis tumeka pencite anggone rong lakone tarekah mesti bakal nemokake nemu sapa sira atine kuwi mesti bareng karo Gusti Allah sak lawas lawase neng ya kuwi wa la yumkinu dzalik sing mengkono kuwi ora mungkin ana. Oh iki wis dipal sik karo Imam Ghazali wis dipal illa bi ayyahlu illa kecoba bi akrawan yento sirawi yahlu mengasingkan diri nyepi dheweki khalwat iki khalwat khalwat ki menyendiri nyepi ning karungi badan atau ora nyepi mergo wedi ora ora nyepi mergo napa isin ora iki nyepi ngibadah karo Gusti Allah bi ayyahlu yento wong kuwi gelem nyepi khalwat an ghairihi saking sakliyane Gusti Allah. Jenengan umpamane kira-kira meneng nang kamar ibadah tok ngono ki iso ora nyepi karo sakliyane Gusti Allah. Nek ya wis delik nang kamar dhewe ibadah. Lah pas ngono ki wis enjoh nyepi karo sakliyane Gusti Allah apa ora? Apa pikirane sik ayo sik nyandindi warna-warna dadi khalwat iku fil fikri wal batin khalwat sing dimaksud ngijen apa kuwi ben pikiran karo nggon ati ngono anak guru dhewe wirid jebule lar njaluk sugih wis padha ketoke wirid ning jebule nyambut gawe ngono salat hajat njaluk bojo iki kita ing ibadah ning iki gur mburu dunya nak no boten usah salat hajat. Salat hajat ku pedak dina serasa diarake hajat-hajat tertentu ngono ya ngapunten ya iso ya ya ngono lha dek salat hajat ku nek butuh lah nalika butuh kowe salat hajat kuwi ora ngibadah nyang Gusti Allah ning golek dunya iki kita ing golek akhirat jebule gur golek dunya mulo keh wong kapuhan nek wong muni wah kula niku sakwene sregep tahajud niku wah panenan kula niku saene ra umum ngono barang iki iki hubungane tahajud karo panen ku apa asline gak ono kejaba nek ade tahajud memang jaluke kanggo kaya ngono kuwi nyepi saking sakliyane Gusti Allah wala yahlu lan ora iso wong nyepi anhari saking salene Allah illa bitulil mujahadah ngono iki ora mungkin wong kuwi njo nyepi marang Allah nyepi saking sakliyane Gusti Allah ora mungkin illa kejaba bituli kelawane al mujahadah anggone ledo mujahadah tenan-tenan ledo nyuwun ledo wirid ledo zikir ledo ngibadah ning Gusti Allah ukuran iki mujahadah sing dawa suwi mulana Syekh Abdul Qadir Jilani nuntun khalwat nyepi paling setidik sedina sewengi
ku isine berzikir, wirid, salat, syukur ngono ku isine. Tur dongane iki tak deloke ora eneng dongane njaluk rezeki, njaluk donya ku ora eneng. Njaluk sehat ora eneng. Ki donga-donga sing orientasi akhirat kabeh. Niku bitulil mujahadati. Kelawan dawane apa? Mujahadah. Iki kira-kira pripun jenengan kon mujahadah sing suwe? No. Lho, ngantuk ki ora apa-apa, khalwat ki entuk ngantuk. Engko nglilir sambung neh, ngono lho. Nglilir sambung mujahadah neh kuwi. Kira-kira purun di kon mujahadah sedina sewengi ngono. Dhewe lho nang omah. Ora bareng nak bareng yo akeh kancane. Engko gelem arep turu nak bareng. Iki khalwat ki dhewe yo, Cak. Khalwat kok bareng-bareng sampe jek kebak. Jenenge khalwat ki dhewean. Ngono lho dhewe. Khalwat ki munfarid dan dhewe. Wong Jawa mbiyen ngarane sentong, sepen. Saiki ora duwe sepen. Sepene saiki digendelike panganan karo bodho ben ora lak dipangan anake. Ngono. Wong tua-tua biyen iku lho mak delok duwe sepen kabeh. Wong saiki do mbangun omah ora nang sepene. Ngono. Masalah apa? Wis diganti karo jagongan ro TV. Sak wayahe nganggur nonton TV. Sing nom-nom eneng kamar ketok nyepi jebule nyekel HP, internet. Ngene iki. Angin ya kan khawat ora iso. Wis kepaham ora pangguran iki. La yumkinu dzalika illa ba yahlu. Oke, diling-iling ora mungkin kowe-kowe enjuh bareng karo Gusti Allah sak lawas-lawase yen kowe-kowe ora khawat. Ora tau khawat ora mungkin. Tahajud ki jane latihan khalwat niku tahajud latihan khalwat ning awakmu kuwi ya ora mungkin yahlu an ghairihi ora mungkin kowe iki khalwat menyepikan diri dari selain Allah illa bitulil mujahadah wis iki tak bulan tak balene nase tak balene minggu romo wisat iki rumus kok. Ora mungkin kowe nyepi enjo bareng karo Gusti Allah tanpa suwene lan dawane anggonmu mujahadah. Mujahadah kok akeh, ora kok gur nyepi kene jero mujin njero sentong terus nang kono maca Quran. Termasuk nyepi niku misale cara awake dhewe niku aneng dalan-dalan sedako ning ora nang wong ngerti wis sing ngerti kok sing dikae tok malah kadang sing digawe ora ngerti nyepi iki bentuke pira dengan ramen-ramen keramaian kumpul-kumpul kanca liyane dor buka ngalor kidul atine awake dhewe njoh tansah zikir eling marang Gusti Allah kuwi yo nyepi. Neng kira-kira nak dhewean ora iso nyepi apa meneh bareng-bareng ning prapatan. Mula kula mbiyen aku tau bingung. Gen kowe-kowe iso hasil mulaku anggere kowe njoh topo ning prapatan. Iki topo ning prapatan kuwi lak piye? Lak prapatan kuwi prapatan Semarang ora prapatan Perdu. Nak prapatan Perdu ta anggere jam 10 munggah kuwi wis sepi. Iki nang Semarang nggon Bangjo. Kanca-kanca yo akeh. Nggon rame. Ning kang topo. Nah, jebule apa? Jebule wong kuwi nak pikiran karo atine wis enjo fokus mungkul khalwat min ghairillah. Sakliyane Allah iso diusir kanggo pikiran karo kanggo ati. Iki jebule kuwi nggon rame iki yo tetep iso.
Jadi kupingnya yo amit-amit, yo mbudeg akhirnya. Sekitar rembukan piye wis menengan. Enen sing lucu mlengeh tok ben ora ketok anggep wis ngono kuwi. Lah niki nek almarhum bapak niku model ngoten niku selalu. Wong nek ning Jaya ngene nek kene ngomah kin kok kowe melu jagung Jaya yo. Enten to Pak sing rembukan kowe. Ngono tok kuwi ya. Enen kon kumpulan kenduran ki ora rembukan wis meneng ngendel ngene iki. Nek yo ora turu. Wes mantep, engko nak jak rembukan nggih kok nggih ngono kuwi. Ora. Iya, wis gur ngono kuwi rembukane iki bapak kuwi. Ngai perintah gur sing penting-penting tok. Iki tapa ing rame iki ngono kuwi, tapa ing rame. Atine karo pikirane tansah mungkul marang Gusti Allah. Kira-kira jenengan lho. Wah begitu petok kancane sing 10 tahun ora petok ngono kira-kira piye? Iya to. Lah ramene ra karo-karo to ya. Ra iso dhe. Niku. Mulane bidulil mujahadah. Wis kuwi mujahadah sing suwe, mujahadah sing akeh. Wis kerep wae dikerepke mujahadah. Ya seminggu ki yo malam Jumat ngono wet kira-kira ki yo jam 12 tekan subuh. Ngoten niku. Betah ora Bu? Kira-kira jam 12 tekan subuh. Ya betah le turu ra takon aku ki. Toangi yo to jam 12 wadus keramas. Bar kuwi terus salat tobat, salat tahajud, zikir. Sae-sae-sae jenengan rasa dadak njaluk amalan khusus istighfar sawau kae rasa diitungi bosan istighfar pindah subhanallah bosan la ilaha illallah bosan selawat bosan wirid biasa karo dinoke jam lur bengi subhanallah lagi latihan jadi penyanyi ora hasil akhire nyanyi dhewe orang ingat tanah wala ibadah ibadah ini boleh ngasih warna-warna jenisnya ben ora bosen ngerti ini soalnya orang awam itu rata-rata ini pun, ini cepat bosen kayak wirid, ini seminggu harus megah lakoni ini jaluknya ganti nganu Pak Yayu sendiri buatan mandi jadi yang ngepal mentah mandi kalau jaluk ganti dungo, ngono kuwi. Lah agak seminggu kok kon mandi iki lho. Para nabi, para wali iku ndonga ngasek puluhan tahun kadang agak keturutan. Awak dhewe ndonga seminggu wis wegah. Ngono kuwi sing disalahke ora le wegah. Kyaine sing salah mboten mandi ngono kuwi. Iki kok ndonga seminggu gegere iso dosa utak iki urung urung cukup. On. Wis tak tajutke. Fa idza hasala mongko nalikane wis hasil kalbu kalbahu atine murid ma Allah taala iku wis bareng-bareng karo Gusti Allah iki nak wis hasil ngoten sing gerbung wis hasil wis jenengan bayang dhewe iki pokoke murid iki wis hasil anu Pak Mudhar kitabe mboten niku Pak Mudhar jenengan wingi mboten tindak nggih. Ha nggih mulakno. Oh kare akeh jenengan iki. Ning mah beneran dhek ora kesindir. Niki kula tak maca Ihya sik sedelok. Ya paling banter tekan sesuk lah. Sesuk ketoke praise nggih. Sesuk praise kula sesuk kudu metu anak sing rong nggon. Kudu sekali Kalongan nak tak oyak kaya mau ra nyanda nak wala gugurnya gunung pandi dadi tekan mah terus nyanda paling banter niki kalau esok kemis kula maca Ihya bar niku bali teng napa kitab biru niku sing Umdatu Salib apa hasilnya wong sing wis iso khalwat wis iso bareng karo Gusti Allah atine tansah bareng-bareng karo Gusti Allah in kasyafalahu wis tersingkap
wis di apa? Nak dibuka niku mboten. Buka kelak barang ketutup. Niki inkasafayan kasifu niku napa niku? Mukasyafatul qulub iku semilaing penutup ati. Ibarat kata kabut niko, kabute berangsur-angsur ilang. Dan niko jenenge kasyaf. Kasyaf. Kasyaf niku atine wis iso napa nggih? Padhang. Iso padhang, gandeng padhang akhire ra'a ilallah. Dhe'e iso weruh marang hakikate Gusti Allah Nurullah. In kasyafa lahu nalika wis kasyaf wong kuwi jalalul hadr. Nalikane wis kebuka apa atine marang keagungane al-hadratu rawe ar-rububiyah kepengeranan. Iki arep cerita angel-angel iki. Cerita pengalaman hadratul rububiyah niku angel lar ngandake kepriye wah kehadirane kepengeranane Gusti Allah. Niki hasil wong telaten khawat karo tulul mujahadah niku. Lah ngeten kita bojo ngeten jenengan niku umpamane mujahadah telaten sak kalimat umpamane jenengan sing paling seneng kira-kira apa sing kira-kira paling seneng wirid nganggo wirid napa jenengan non napa zikir apa? Tasbih apa tahar? Tahlil ya. La ilaha illallah. Nggih, kabeh seneng. Oke. Umpamane jenengan niku ati niki srek karo kalimat la ilaha illallah. Terus jenengan kholwat. Kholwate sing diwirit mung niku tok ning kudu bener. Bener ki kepriye? Nalika zikir la ilaha illallah lane di dawa. La ilaha illallah la lane itu. Lah nek zikir bareng-bareng la ilaha illallah la ilaha illallah iku ora nang dawa sendal larane. Mulane ora membekas, ora ana athar, ora ana atharur rububiyah. Bekas petilasan kepengenan sing saka zikir niku ora nang. Mergo apa? Ora bener. La ilaha nafi menafikan. Mula nak kok la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pokoke senajan cepet lan itu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ki engko bener. Kok njenengan telaten tulul mujahadah. Mujahadah iki suwe dawa. Niku suwe-suwe niku ati niku krasa kaya ana sing buka angka buka-buka padang-padang-padang ngoten niku. Mun harus ketok padang-padang ngoten niku iki mesti meripat merem mesti terus merem. Nggak anggere meripat merem atine ketok kebuka padang ngoten iki terus penteng. Krasa enteng kaya ninggalke awak niku. Dan iki awak ilun karomah niku. Sing iki disebut awak ilun karomah. Iki mulai mlebu neng awal-awal karomah saking Gusti Allah. Lah iki kok ya iso nek wis tekan ngono iki teko napa? Kasih niku saged. Gua terus ada ketersingkapan. Nah, bahasa Indonesia ini paling gampang ketersingkapan hijab-hijab hati. Hijab apa? Penutup-penutup hati. Apa kuwi hijab? Mergo kuwi kerak-kerak dosa. Jadi kalimat la ilaha illallah sing jenengan wirid iki pandhit mujahadah sing dawa sing jeneng niku niku iso ngerus reget-reget kerak-kerak karateme ati jenengan. Kasep niku proses pembongkaran reget-regeting ati. Wes nika wae ana karaten nggih nika nggih. Atine jenengan iki ya ngono kae. Tayeng ya. Nayeng ya. Nayeng. Nak tayeng iki iso ya to. Ora tayeng. Ora iso. Ke basa ngendi to tayeng iki? Oh iya ngene-ngene kok jebule. Purwokerto.
Rarayen Raiso Nayeng Wasi Nayeng Ati Nawadi Nayeng Mergo apa? Siji mergo dosa Peng pindu Jane mungkin ora mergo dosa Neng apa? Hubud dunya Tresno neng dunya Kuwi matayeng Karaten Lah iki dienggo bongkar niku apa bitulil mujahadah dikrullah zikir sing niati tenanan tur suwe sedelok ora mandi ukurane suwe niku kelas awake dhewe sing atine sing kebak reget sing kebak napa kebak tayangmu iki kudu diresiki dhisik Leker sini nganggo wirid. Iki kok nek wis kebuka niku terus nggawain kesyafal terus kasah ngalami ketersingkapan hati. Anak wis ngene iki cahya nurullah iku tek medhun. Selama niki nurullah nur tekan jeron ati mergo apa arep mlebu iki kebuntel karo kebak tayang iki mau, kebak karat-karat dosa karo le kubur dunia. Kayak di wong iki anu sudah kok kenteng zakat ya kenteng iya nek nek atine sik seneng ro donya le sedekah le zakat iki ra iso bongkar reget ati ra iso niku awak iki kon nyepi kaya nyepi saka donya ya nek ajaran tasawuf sing penting donya iki cekelen karo tanganmu entuk kok gimulang karo ning aja kok lebokke ati prinsipe kan ngono iki lha nek lak donya lak buntel ati iya lah nyatanya apa? Kelangan 10.000 gelone ke pati-pati yang gulanya seminggu rakan-rakan begitu kelangannya 1 juta terus yang dukun kok terus yang kia ini ke kersani mantu ini pun malam itu sentuh jadi ngelui itu lho jadi ini kadang ini kebutuhnya ini bisa ada mungkin rada dosa ning mergo hubud dunya iki atine iki dadi kepuntel kadunya ngono kadunya. Mula nang kene apa carane murabbah iku ya wis khalwat. Khalwat an ghairihi. Khalwatmu kuwi kudu iso misahke awakmu saking sak liyane Gusti Allah. Iki kudu dibolang baleni ngene iki ben rada nyantel ngono. Nyantel ngono ya arep lakone ya angel ya. Niku iki nyoba Ramadan akhiri raketang setengah wengi ngono mang nyepi ngono. Kandha karo bojone, "Bune, engko kowe turu kono, aku tak nang kono dhewe aja kok ganggu ngono." Nang ngono ngopo? Wis pokoke wirita. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ngono terus nak cocokmu senengmu kuwi. Ning aja bosen. Lah iki sene puasa nak gula lha ora pengurangan tak ganti aku kuwi. Lah kok gonta ganti dhewe bongkar pasang ora taren ahline. Akhire gur bongkar tok. Ora taren pasang. Ngono. Loh, masa mung wirene bongkar pasang? Nggih, kabeh iki kudu terus kudu terbimbing karo mursyid. Gentore kok kudu terbimbing. Dadi umpamane dikek wirid, nyo niki la hawla wala quwata illa billah. Waca ping pinten? Sedina ping 10.000 bapakne. Setahun. Yo aja njaluk ganti nek urung wayahe leren. Utawa aja ganti nek urung didhawuhi meneh. Aja kok bongkar dhewe iku ndak raejo. Masak. Wong kuwi kudu ahline lho. Kiai niku mursyid niku nak wirid wong iki wis dipaske kok iki wong iki cocoke wirid iki kaya ngene iki ngoten. Mula jenengan nak njaluk wirid iki ngene mawon. Kula nyuwun wirid sing pas kagem kula ngono wae. Nek suruh aku gak. Nak sowan kiai kowe iki aja kok kula nyuwun wirid kersane kula sehat, kersane kula sugih. Aja ngono. Jalu kula nyuwun wirid sing kagem kula niku pas. Oh nek wis pas iki engko akhire sembarange karo Gusti Allah dibuka.
Anggere lu mung lakon ya pas. Nek aku lah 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 wah ora pas kuwi temung ati. La ilaha illallah, la ilaha illallah artine apa? Illallah ku apa? Lah iya ta. Mang rungokke kelo do zikir nak cemas yo. Anggere fidak kelo. Kadang malah sing sebelah kono, la ilaha ngene illallah. Iki ki ngopo to? Si dosari kan ya. Ngono kuwi si dosari iki. Ngono karo ngono. Gijen guru karek banden go alu wae wong iki. Iki lelenge sing kalimat tauhid wae tenan to mau kuwi. Niku. Mbok yo sing tenan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iso cepet la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan yo padha iso cepet. Komplit. La ilah ilwah, la ilwah, ilwah. Jadi, masya Allah ya, bangguni cili gitu ya. Terus ngono ki, sing liyane dikir banter no, la ilah kena ilwah ngono ki, sing tengah ki hujan hijau ni. Iki kita, ane wong nyuara banter bareng kita yurak. Hujan masya Allah. Iki makoy durak-urak. Lho nak apa mas dzikir kita ni? Wono ki wajar. Lho ku banter ora umum. Sing mimpin yo ngasa era lho ki. Ya iso ya ngono. Yo ngendi-endi enek. Dadi yo ora enek niku. Dadi zikir niku jenengan suwe zikir nganggo sak zikir mawon. Niki iso kesep niku saged. Sing penting jenengan telaten carane bener wis ngono. Carane bener. La haula wala quwata illa billah nadzib lare ditawake wong kono nafine kabeh sing kudu ilang ya. Dadi nek la ilaha illallah niku la nafi niku dunyane ilang kabeh, nafi ngilangi dunya kabeh, ngilangi sing masyaallah barang-barang sing sakliyane Gusti Allah. Iku ilang kabeh. Engko sahadur ilahiyah kudu dirasake. Dadi nalika hasil murid ada bawas hasil murid le khalwat iku mau terus apa in kasyafalahu dhewe ngarani kasyaf kedue murid jalalul hadhur keagungane hadrat ar-rububiyah wis ngrasake keagungane Gusti Allah ngrasake hadire Gusti Allah ngrasake barene Gusti Allah ngrasake pepadhe Gusti Allah wa tajalla lahul haq wa tajalla lan diketokake wong iku mawlahu kedue murid sing wis kasep al haq kebenaran sejati ngono iki kasun nyatan iki tekan kon jatine ngrasa iki sejatine pengiran pokoke istilah ora niku wa tajallalahu al-haq lan tajalli maujud ketok lahu kedue murid sing kasep mau al-haq apa kasun nyata ora kuwi ra wadah ra lahu lan dilairake diketokake dhewe murid mau apa min lata ifillahi taala saking kelembutane Allah taala iki kula cerita ora iso cerita masalah hadhra rububiyah cerita masalah tajalli niku angel arep cerita wong ngene iki Imam Muzani ngandake ma kang barang mau la ya juzu ora wenang ayu sofa yen to disifatake ora iso are disifatake ya ora iso bal la yuhitu bil waswas lan balik ora ana sisa ngliputi bibang asal was berpira-pira persifatan anjing asli ngono ki ora iso cerita ngel niku pokoke mau lagi cara intinya ini ditangkap bisa yukur
dirasake. Nggih ngeten iki njenengan percaya ya kena ora ya kena. Ngopo nek ora percaya kena? Lah urung ngrasake kok. Jenengan iku umpamane diarani ki taubat, tau ngicip ku mbok ora percaya iku kena to ya. Urung tau ngrasake. Omong tau kok legi-legi ki ya gula lan ngono urung tau ngicip itu urung tau ngerti nak gacem ki nganggo gula. Tetep ora percaya ya kena. Padha niki persoalan-persoalan sing magayutan kalau apa? Hadratur rububiyah, terus zuhrun lataifillah, terus apa meneh mong? Yuhid alwasfu ilallah. Ora percaya iki ya kena wae, urung ngalami masalah. Ning sing ngalami cerita yo ora jigos. Ngalami iki coba njenengan mang cerita kali kula legining Gedang. Bi, legine bi. Mang cerita tenggula. Gedang gawen legi ora? Gedang kepo? Gedang raja. Beda apa ora legine? Bidane piye? Terus gulane legi. Gula legi, gedang legi. Bidane piye? Aku yang ngerti nak beda, ning njajal critakno. Wis pokoke legi amples ya ngono gitu ya. Ya guru ngono gitu lah. Ning jajal terang nojane legi angles ki legi sing kaya ngapa? Ati kula niku jan bungah sanget. Bungah ki rasa wis pokoke nyenengke wis. Lah ya bungah ro nyenengke lha iku padha. Ora iso dicerita. Nak le gawe iso cerita masalah le gawe. Gula niku legi ki napa keng tebu-tebu dikapake diulah ning pabrik tebu. Modele lha sing ngene kono crito modele iki kok di pres dise dilebokke nang mesin terus go dicipuk banyune disaring ana patine patine didadekke gula sapi purute iso crito ning crito legine jajal angel ngoten hadratullah iso crito carane wis ditangke ngene neng begitu wong iki ketemu kaya ngono kuwi wong iki ngrasake kasep wong iki ngrasake hadroh rububiyah arep cerita ya kangen wis pokoke ngono kaya aku ngalami ngene-ngene ning ora iso cerita persis kaya apa ora iso niku mulo ya percaya kena ora percaya ya kena iki dudu rukun iman pun ngoten ta niku. Wa idzan kasafa lil murid. Nah iki saiki. Nah kira-kira iki ngene, kadang awake dhewe wong ki nek sudah diwali ngono iki ora ning godane, ora ning cobane ya. Kiai gedhe iki kira-kira ya ketok wis ora ning coba piye-piye lak ngono. Wah kiai iki kepenak uripe. Tansah dituduhke dalane karo Gusti Allah. Iki nek romansamu sing durung ngalami nggon kono kuwi. Jebule piye? Wa idza lanalikane inkasyafa wis kebuka wis iso kasep lil murid kedue murid saiken ing sewiji-wiji wis ngalami berbagai pengalaman-pengalaman rohani bab-bab sing gaib awit gaib biasa tekan gaib sing istimewa ngrasake karomah bahkan wis iso dituduhke karomah iso ngetokke karomah tanpa disadari ngasep wong-wong ya iso gumun sak miturute ngono kuwi. Nak wis ngono terus piye tansah njogo-njogo urung mesti mindalika saking mengkono apa kas fa'dhamul qawati'i alaihi fa'dham lan mongko sak gedhe-gedhene opal kuwati bab sing iso medhot sing menjadi penghalang sing dadi coba alaihi ing atase murid sing wis iso kas iku mau ana cobane iku coba wong pinter ki nang cobane iki nek aku ora cerita iki cerita-cerita wong pinter
ustad, kiai. Mana kan cobane apa kira-kira? Napa bu, cobane? Apa? Bondo? Ora. Wali iki bondo seratek duya. Kiai wis kadung. Wong wedo ora. Wis ora. Iki coba sing ora disadari kok nek wong wedo bondo iki kiyaine aja sadar. Wih, iki wong wedo iki guru-guru aku. Ngono. Kuwi sadar. Mbok diteruske mbok ora sak dhek lho ya, kowe aja ngurusi iki. Nek iki ana coba liya sing luwih bahaya. Para hadirin, ini nanti saya cuma bisa ngisi ngaji ini cuma seperempat jam. Karena setelah ini saya harus ke sana menunggu. Tadi sebelum ke sini saya sudah ke sana ke sana. Menunggu lho iki coba. Iki jane ora pamer job, wong ya tenan ngono kuwi. Lah iya ta? Ning dhek kejebak ning ngono kuwi. Oh, lho. Nak sing ngono ki gitar apa piye Pak Matio? Iya, nak musik kuwi kudu ngono. Nek nak kiai ora kena. Iki sono batas adab dhewe-dhewe kok. Wis adab dhewe-dhewe. Niku nak jenengan duwe kelompok musik, kelompok rebana, ya kudu njo kondang, kudu nganggo iklan. Nek nak kiai ulama kok nganggo iklan, lha iki wis kebangeten. Lho iku. Lah iki engko penyakite wong sing kasep niku wis ngono kuwi. Ayo di mantungake kok nak diwaca sing maca Quran aku masalahe. Fa'adham mongko sak gede-gede ini sing paling utama al-kuwati jadi lang sing marake medhot apa kasep ngale ngatasé murid sing agek lekas awalul karomah sing agek lekas kasep niku mau biasane anyaran iki yo pancen wingus dir menyaran iki mesti seneng pamer anyaran masalahe bojo anyar iki pamer-pamer iki yo lho. Lah kan nyatane nang bojone ndak nang sedulur-sedulur kae ya. Niki bojo kula. Niki bangga kae to. Bojo kula. Bisa 10 tahun reuni karo kanca-kanca niki bojone arep melu ngono kuwi. Eneng sing ngono kuwi. Iki aja ngasih kedaden yang awakmu pamerno sak lawase. Mbok yo tuwek kok yo ben. Iki bojoku ngono. Nek wis tuwek kempot sing dipamer kok apa nih? Kembali apa nasi pamer ke? Paman dah cupri, mbah gendus yang pamer ke apa nih mbah? Kira-kira mbah. Lihat kan orang kesetiaan nih, wong asal seperti ini saya gelem kok ya. Iya kesetiaan nih, 10 tahun iso barengi. Niko kelompok rondo itu karo sing wis itu dipamer karo Gusti Allah. Nah, niko lho sae bojo kula niku kulo. Bojo kula sae. Lah tek ngantos sepriki mboten rabi kok. Setia lho lak ngono to iki. Ora payu. Ora yo pancen setia lho. Mulane Nabi Adam ki sedo riyin, soalnya biasane nak sing ditinggal mati wong wedok ki setia pada umumnya. Ini nak sing ditinggal wong lanang, ku mbok yo tuwek lah wis to. Iku suka cerita ngono kuwi. Oke cerita. Apa meneh sik enom ya to. Di anggere bojone mati ngono nak wong enom kuwi le nyebar apa? Kabar iki yo tekan ndi-ndi. Engko karo apa? Karo nyalami ben ketok sedih nganggo sandangan ireng kacamata ireng ngono kuwi. Begitu nek wong ketok sing dheweati karo nah, ora ketara ngawasi wong go kacamata ireng. Wadi ya sing kira-kira iki pun joge ganti bojoku ngono kuwi. Mulane ndonga muga-muga awet. Arep ndonga muga-muga sing mati aku sing ngene ra wani ya. Nut. Wani ra ndonga ngono. Nut. Ngopo ra wani? Muga-muga sing mati aku sing ngono.
Wani betul? Ora wani. Nak ora wani watikan, muga-muga sing mati bojoku sik. Ngono, jajal. Wani ora? Mulane ade sing ngono-ngono ki wis ngrasa donga ya. Apa sing paling utama njoh dadi penghalang, penghancur sing iso ngalang-alangi kasebengmu? Ayatakan lama bihi ngono. Yen to dheweke kuwi ngrembug bi kelawan kasepi cerita-cerita aku ki wis kasep, aku wis ngalami ngene-ngene senajan tohe nganggo wae kanggo ngandani kok. Lah niki ginandani dige tulodo. Wa nasoranan kanggo ngeki nasihat. Waya tasod dalam ngejo ditanggir kepengen gak pengiling-iling ngiling ke fatu didun nafsi fihi mongko nalikone dia nerangki dia ngandak ke pengalaman-pengalaman yang mau niati ki jani ngu pidato niati ki jani ngu ngei coto niati ki ngei nasihat niati ki ngiling ke wong supaya kon zikir. Neng nalika ning ngono kok deko apa? Deko ana nafsu ing dalam dirinya fihi nalika deko ya takalan lan dakon deko ngrasake kenikmatan. Kenikmatane ora sekol kasep ning sekol cerita-cerita ning andake menikmati. Oh ngono kuwi. Iku umpamane contone nek awake dhewe sing ora kasep. Awak dhewe menikmati nalika awak dhewe nyeritake lewis tahajud sregep, nyeritake lewis posone ape, tak daruse katam, awake critakake atine seneng ya. Lah ngono iki menikmati apa ora? Nah, ngono iki jebule iki nganu iki. Apa mau jebule? Nek aku gur ngaren nganu ngono. Kowatik penghalang jadi pepalang jebule jalbe nang ngene iki awak dhewe iki sering mencerita iki ya dong nyuwun sewu lho awak dhewe ngaji sregepin cerita-cerita ya jebule cerita-cerita nalika nikmati le cerita iki cerita iki jane kena nek nikmati aja dijadikan apa kesenangan. Nak memang arek ngandani wong ngandani wis ngono tok. Lah, cirine wong sing menikmati iki apa? Menikmati pidato kuwi apa? Dheke seneng nak diguguh wong, anyel nak wong ora guguh. Dan iki pidato kepengin diguguh, kepengin diikuti. Ngono. Muride tambah akeh seneng, muride sing teko sithik wegah mulang upamane. Iki berarti wong iki wis seneng menikmati anggone ngandani. Awal apik, awal iki niate apik. Niki kula dakwah saestu. Ngono kuwi. Dakwah saestu kula mung wa'idzah paring nasihat, paring bimbingan. Ning suwe-suwe anggere murid sithik iki gelo. Terus kok ning murid sing ora patek nglakoni, ya gelo. Lah iki berarti wong iki menikmati le ngandani ngene iki ra kena. Wis pokoke ngandani wong ngandanono mandeg ngandani tok wis tugasmu kok kuwi ngono. Wong ki arep nganggo ora dudu urusane. Sing teko arep akeh positif dudu urusane. Sing teko sithik ya diulang, sing teko akeh ya diulang padha diulang. Ngoten. Ning kira-kira ngono ki angel ora kuwi. Angel no mulakno ya ora sah mulang kowe yo. Ning nak engko jenengan enjo mulang ora mulak ya dosa. Mergo ngopo? Engko akeh wong sing sasar le mlaku agama, jenengan iso bimbing ora bimbing kuwi dosa. Iki lak sarwange wah keto iki. Niku. Dadi ndemo. Fatu fa fatajirun nafs
mongko maujud mongko ana apa ing awake iku fihi ing dalem nalikane ya takalam dek mbuk anggone kasyaf nyeritake anggone tariqah makrifat sak piturute lazatun iku ngrasake lezat ngrasake seneng ngrasake bahagia. Laisa waro'aha ladzatun lan orno ing burene kang luweh nikmat. Jadi kuwi kenikmatan sing pol iku. Iki pripun ngaten iki yo ngewah gitu ya iki yo. Fatad'uhu tilkal ladzah. Monggo ngajak ku ing murid kang kasep tilkalah kelawan iku kenikmatan. Maksud apa? Ngiring. Nalika iku wis menikmati pidatone, wis menikmati cerita-cerita kelebihan-kelebihan dirinya. Lho ngono kuwi. Iki kan bleber-bleber, ora berkasre sing diceritake. Biasane liyane diceritake. Maka terus ngajak apa le cerita-cerita mau ila marang ayatafakar yento deki mikir-mikir merekayasa gawe reka doyo fi kaifiyati ing dalem carane kaifiyati tata cara utawa apa metode iradu tilkal ma'ani ben iso duwe karep maknani kanthi apik. Wah, maknani apa sing diceritake kanthi apik dhek menyusun apa jenenge yo nyusun rembug nyusun rencana iki po ben iso menarik piye yo ngono ku lho iku wa tahsinul alfaz terus bagus basuh bagusake kalimate kalimate di pek-pekke jane rejodang gayane kaya dalang engko suwe-suwe kok dadak kulaan dalang sik bareng yo ben wong ngene kok niku termasuk apa kulaan guyon ya kan ben menarik iki kulaan guyon ngrungokke basya engko terus sampeke menek kan ngono kuwi iku iki jebule bahaya ya to al-mu'baratu anha kang iki kuwi iso dipuk pelajaran iso dipuk apa ibarat anha saking kaifiyah rencana carane linggolek imam termasuk anggota apa tahsinul alfaz wa tartibu dzikruha lan tertib kuwi tertib apa non lan dhe'e nyusun nah nyusun ya nyusun apa dzikruha peringatan-peringatane wa tazinuha lan mepes bil hikayati kelawan dongeng-dongeng gitu. Ben menarik wae iki engko aku arep jatuh ngene pengalamanku tak ketoke karo tak hiasi nganggo dongeng. Mugi racake nak ngomongke dongeng Pak Sen. Renjana iki didongeng seneng ora? Seneng gitu. Nek ceramah melulu kitab tok ngono kira-kira lah yo hasilnya yo ngene iki. Ngantuk coba mau aku dungeng bela gitu ya dungeng gitu lucu sih kan wasawa hidul Qur'an tur digolek ke seksi seko ayat-ayat al Qur'an wal akhbar lan saking seksi saking khobar hadis-hadis watahu sun'atul kalam terus bagus ake susunan-susunan kalimat supaya apa? Ditamilu ilaihi supaya iso ketarik ilaihi maring dheweke maring murid sing pidhato
nyeritake kasilmu apa al-qulub pira-pira ati wal asma' lan pira-pira pendengar. Para pendengar semua kulo benter tarik atine ketarik terus asma' pendengaran ya tertarik. Dadi iki maksud apa? Pidato. Dadi wong kasep kuwi kadang mungsuhe godho paling gedhe nyeritake kasepe, nyeritake pengalaman-pengalaman rohani ini. Lah ben menarik tur katane disusun sedemikian rupa, dipepaes nganggo dongeng-dongeng, nak perlu karo guyon-guyon nyusun kalimat sing apik. Lah kula niku kadang yo anggere dijawab wong kok nyun sewu mengke berkon ku senenge niku guyon niku lha ya kon golek mubalek liyane aku ngono perkara kowe njodho guyu ki yo ora sengaja gawe guyu nek nak ra njodho guyu ki pancen niate ngaji nak kok gerem ngono kuwi kan akeh nggon sing ngundang kuwi syarat apa kon guyu kon gawe lelucon pak mungkin menika mangparingi guyon guyon nggih aku enak tok kae kasepku bas yo ngono setelan, mau aku duwe kok. Niku. Nanging ben apa? Le nyusun kaya-kaya ngono kuwi ben tamilu ilaihil qulub. Iso menarik marang pira-pira ati lan iso menarik pira-pira asma. Pira-pira wong-wong sing do krungu. Mulane akhire ditakoni, mulih takoni, mau ngajine piye? Lucu, gayeng jan apik tenan. Lah iya ngono ta? Kuwi. Ha iki sok karang taruna kene iki tak goleke sing kitabe mateng. Mbah lucu mbah ora aku ora ngerti. Soale akeh karang taruna sing rada kecewa, oh, ngaji nang kono ora gayeng kok aku. Dadi aja iki kadang iki ngaji karo nonton lawak kok ora beda. Jadi pengajian sinambi lucu ki yo ora apa-apa. Bekno kiyaine karo lawake ke dhewe-dhewe ngono lho. Niki kula ngandani sedulur kula ing anu putrane Pak Didul Mungit. Niku ndang ngendi kuwi? Kowe nek pengajian kiyaine golekno ning aja lakon kiyaine lucu. Nggih, lha akhire dek wingine nuzulul Quran kula dikabari sira aku kon teko ning aku gak. Kiai sing pengajian dhewe terus lelucone dhewe lelucone berkare ngonten yo kanca dadi yo nika pangsit biyen tim lo kae lah Abdul Basit cuwane pangsit sing gundul nika akhire nekake niku sing gelelucon ning lagi dhewe-dhewe kiyaine ngaji pelawake gawe guyu ngono kuwi pengajian kudu sing ngono kena ning aja kiyaine sing kok kon pelawak. Iki kadang ngelmu jawab iki mengke ingkang tuju nggih tiyang mriki seneng do guyon sing gawe nak ngono iki karo undangno pelawak. Kena iku ora apa-apa. Iki godone wong napa kasepi ngono iki. Farubama mongko rubo-rubo mongko iso uga. Yahilu ilahi yahilu terus bisikake membisikkan nggodha ilahi maring wong sing kasep kuma sapa asan ing setan setane terus nggodha ning wonge ora krasa setan iki jane iki setan setan iki jane apa ta Pak? Iki mesuk iki tak takoke jam masuk setan ki njoba apa jero aku ngono kuwi. Nun. Setan ki jane sapa? Awake dhewe wis sadar to. Nak ngono kuwi malah aja kok salah-salahke. Nah mengki enten jan lembar endi ya. Nah ini. Jadi enter istilah majaris syaitan. Jaro yajiru. Oke. Napa? Napa Pak Mutohar? Pak Mutohar ngantuk ora nggih? Ora. Majaris syaitan lho.
mengalir. Mengalir apa? Setan. Setan ki mili to. Mili nang ndi? Fitan ana nggon getah. Dadi setan ki asline apa? Nak cara teori pabrik apa ya? Buntin ngono ya. Sing wis disetel karo mesin sisa nang kok pabrik niku kali. Ya nggih, Pak Utowo. Bagian dari sistem sing ngene mesin. Ini wis ora iso diwai. Bagian yang tidak terpisahkan. Biyen ki ana jaman dhewe komputer sing ngopo? Built-in ngono kae lho. Sing nak rusak iso didandani. Lah setan ki ngono kuwi. Setan kuwi kedadiane bareng karo dadine awake dhewe. Jadi begitu awak di umur patang sasi yang menjurun kandungan ibu ini setan itu harus didadakkan ini bagian sistemmu. Jadi adiknya sendiri setan kabeh. Nanti bisa, ya aku besok tak terangin bojomu ngidam, setan harus nyebut kami ini. Ini bayinya yang pengen buah umpamanya jomu ini, buah aku pengen pelem ini. Nah, sistem setan yang muni, ini ngolong lho, muni. Mula akhirnya, Pak, tolong gulak na pelem, gulak na gede tonggo, ini mau jauh rosin, kan mau nyidam. Lho, mau nyidam, kaya neng sing kan buju ini kan nyasar, kudura kan nyolong ke wajib, ya kan. Nyidam. Iki setan semua nyebut gawe. Mula majaris syaitan. Setan ki, apa? Setan ki mengalir di dalam darah kita. Ngono. Lah iki engko nek wis ngrembug sebab sakliyane iki, sabare iki rembugane api. Jebule setan kuwi enjo mlaku lancar nang njeron getek, enjo bermain seenaknya sendiri. Kuwi nek awake dhewe kuwi rep lewarek karo ngujo nem sak isor weteng. Kuwi engko kuncine kuwi. Mula engko diaturke. Dadi awak dhewe iso wae ngalang-alangi setan. Piye carane anggere dhewe wis dzalal abdu nafsu dhewe wis mengekang dirinya. Pilju kanthi rasa ngeleh. Nek awak dhewe kerep ngeleh, kuwi terus wadhiku bi majari syaitan. Dadi disempitke pembuluhe sing setan lewat kuwi, aliran setan ijo macet. Kuwi nak ngeleh. Nek pas awak diwarkae kuwi setan pencitan nang jero weteng jogetan kae nang jero awak dhewe iki. Playu rono, playu rene. Mula nang akhir begitu wong warek kuwi digonyang ujit, berate mantu. Kupinge ratek. Yo, lisan arep dzikir yo abot. Awake arep ibadah yo berat kuwi akhire. Mula wong ki anggere bar sahur pareng ki penak ya ning omah turu. Lah kok panggilan subuh ayo kok se. Kuliah subuh kok se. Ngono. Bar buka pareng arep tarwih ki ya tetep abot. Soal apa? Setane do jengklekan. Ngono. Mula nak buka aja pareng. Pareng sak cukupe. Ning awake dhewe ya ora ngono kuwi. Mesake anu buke niku Pak ngono. Dadi ngono, la ibu niku lha olah-olah gawe to. Nak mboten dimakmum iki pripun? Ngono kuwi ya ta. Lah kuwi entuk ganjaran nyenengke bojomu kok. Eh, katoke. Dadi setan niku barang sing mlaku sing mengalir melalui darah dan melalui udara. Ning nggon awake dhewe kuwi setan. Mula nalikane ati karep elek, ngono kuwi ya semua anggota tubuh ki ya fokus ning kono kuwi. Maling ngono kuwi wah kupinge lu ngrungokke tenan wong liya ora. Mripate ya tangan sikil iso tegang kabeh. Niku. Mergo apa? Iki setan wis menguasai seluruh tubuh. Setan ki ora kon jowo. Setan ya awake dewi mula kan zikir tarekah Allah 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 terus dikin ngantemi nggon-nggon sing pusat-pusat
aliran darah. Ngono kuwi. Pusat aliran darah iku gur-gur seputar dada. Sing diarani latifah mulana seko kiwa miring nengen ka tengen miring. Kiwa pusat kene nggon jantung kabeh. Pusat pengolahan darah ana nggon jantung. Ngoten lho. Allah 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 Allah. Ning gandeng awak dhewe Allah ora hadroh. Ya asline wis lung kabeh. Lunga kabeh iki Gusti Allah. Mergo pikiran awake dhewe mbiyang-mbiyangan tekan endi? Endi ora fokus marang Gusti Allah. Ngoten niku. Nek nggih angel men nggih. Ya wis ngono kuwi lah. Kudu dilatih kok. Setan bisiki, setan godhok. An hadza ihya'un minka. Tak ngono. Iki iki setan yang budha, ora setan budha, pikirane awake dhewe, atine awake dhewe ngene iki. An hadza ya syukur ngene iki, ihya'un urip-urip minka saking sir dikono bil maut tang urip-urip atine wong-wong sing do mati atine kae arep pilih ndono. Dadi wau lepidato ngasih dipepes nganggo rembug sing apik. Iya sih karo lelucon direkayasa karo golek dongeng sampe turute mau kuwi terus atine dhewe muni ngene iki setan sing mlaku mau ya kanthi cara ngene iki kowe iki njog muripke atine wong-wong sing do atine mati kae iki apa lho tak ngono ya iya iya njog ene ngono kuwi ora kowe iki apa ngene iki iki wis gelem ngene iki kowe apa lho ngene ku iki Imam Ghazali iki hadza ihya'un kanthi cara ngene iki kowe iki ape wong kowe iki ngurip-urip mingka saking sira mergo enenge kowe iku lho atine wong-wong sing do mati mergo lali al-ghafilin iki njo urip meneh mergo kowe iki njo cerita ngono kowe njo pidhato ngono kuwi kelu wong-wong kene njo gelem ngaji kelu wong kene njo salat ngono kuwi dadi ra apa-apa kowe iki ceramah kowe iki ngetokke karomah ngetokke kasus kowe iki cerita kok nganggo dongeng nganggo guyon ora apa-apa sebab kuwi wong bedo tertarik kok nek wong wis do tertarik bedo gelem salat ngono kuwi iki apa ora ngono kowe mesti saiki bingung mesti terusan iki kok ora sadar niki niku yakin oleh syaitan iki dibule bisikan-bisikan setan sing ade ra sadar rumangsa itu sepanjang ngono kuwi iku hadza ihya'un min qulubil mautal ghafilin anillahi ta'ala kuwi edo ngono kuwi malah apik sebab kuwi kanthi cara pidhato cara mengkono-mengkono mau kanthi kuwi cerita-cerita kelebihanmu cerita-cerita muka syafahmu cerita karomahmu kok selingi dongeng kok seling guyon wong do tertarik kabeh nek wis tertarik wong kuwi terus do murip-urip atine ben ora lali karo Gusti Allah wong do gelem sunat wong nek ra ngono kuwi kuwi ora menarik hati ngono. Nak lembu pidato ki kok apa benere, kok ku wong do ora tertarik, engko malah do sasar kabeh ngono kuwi. Kuwi bener kok ora tau ngono jane ya. Bener ora? Non ketok bener ning salah. Ngaji wis apa eneke? Nerangi sing nganggo apa eneke iki? Ora sah dadak kulaan guyon. Rasa dadak kulaan dongeng iso mupiye sampe niatmu aja gawe wong sadar kowe ra iso nggawe wong sadar sing sadar ki Gusti Allah wong ngarep sadar luweh ora luweh tugas awake dhewe cukup menyampaikan penting dakwah wis ngono to ning yo pancen kuwi tantangane wa inna ma anta lan sak temene ora ana keduwe sira iku wasitotun dadi wasit penengah wa inna lan sak temene barang iki mene ora kok ora iki mboten niki wa inna barang maksude lan sak temene ma barang antakan ana sapa sira wasitotun iku namung dadi wasit bainallah taala ing antarane Allah taala bainal khalqi lan antarane para makhluk tad'u ibadi kang aja-aja
marang kaulane Allah ilahi maring Gusti Allah. Dadi tugase gur dadi penengah, gur dadi napa? Penengah. Wa malikulak masalah milik fihi ing dalem iku apa mau? Ing dalem kenikmatan, ing dalem lazah. Nasibun bagian walawi nafsik iku ora dadi bagiane sira fihi ing dalem lazatu kelezatan. Masalah kelezatan ku mau kuwi kudune kowe ora usah duweni, kuwi dudu bagianmu, ngono lho. Nek awak iki menikmati le dadi kiai, menikmati le dadi apa iku tukang ceramah, le krasa nikmat nalika ceramah rumangsa banget mergo le njoh ceramah digugu wong nikisikan setan. Aja bangga nang murid akeh, aja bangga nang duwe jamaah akeh. Mergo ngopo? Nek kowe wis bangga, iki wis terjebak kejeglong karo setan. Jadi umpamane wong mulang TPG, kok mongso mbaku murid ora teko. Sing ping teko nang masjid. Ora nang sing moro niku ngaji dhewe. Ya ngono ta. Ketang sedelok ngaji dhewe. Ngaten. Mula ya napa prei ngaji ngono kae iki aja terus prei total. Nak duwe catetan, catetane diwaca mesek. Nak duwe kitab, kitabe diwaca nasih. Nak di kitab renjo maca penting cekel nasih didelak-deloki ngono iki ora apa-apa. Iki pokoke jadwale ngaji ngoten niku. Nggih, ngoten sik. Ketekan gon napa wae. Wala li nafsi kafihi lazah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم